Halo kawan, sahabat tani. Saya iki lagi mengetok gedang. Gedang iki jenenge gedang kapokan. Iki gedang Ambon. Sing iki gedang raja ijo. Sing iki sing gecagak mik iki gedang bluwuk. Nek ngono aku ngarani gedang bluwuk. Ana sing ngarani gedang uter. Ana sing ngarani gedang santen iki nek ngarani wong gedang santen, tapi nek iki gedang Ambon. Iki sing tak gecagak mik iki berarti gedang bluwuk ngono aku. Iki kawan-kawan hurung ngerti nek iki gedang Ambon. Nek iki gedang raja ijo. Nek ngono aku jenenge gedang raja Firngaon. Iki memang mantep, enak, lezat. Iki kanggo nek wong nadur nganggoke gedang iki, gedang Ambon. Iki mik andalan. Andalan bakti. Halo kawan-kawan semua, sahabat tani sing seneng pisang nek kanggo bodo. Iki bodone arak dina Setu apa dina Minggu. Aku urung jelas, urung oleh informasi. Jare wong-wong ya ana sing Minggu, ana sing Setu. Ya wis sahabat tani kabeh, kita lebaran bersama. Amin ya robbal alamin.